Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelas sedasa akuntansi kalih badhe maosaken guguritan ing kanthi irah-irahan Kabupaten Mirang ing Padang. Ngus dodo, nyawang rupa endah kang ora elok. Waton nyunar nanging ora padang. Cah ayu ning ora kedeleng pakerti wadone. Astagfirullah. Gremengku minger-minger. Karso kang luhur saka uger-uger. Apa toh jaman wis wara-wara aji ning badan kang mudhun regane. Apa toh wis wayah cerak donya puput nyandang ming nganggo lawan sasta. Egol ngareping pawongan liya tengah embung esem-esem kaya biduan ora payu. para piyarsa kakung padha menteleng sesat ketap-ketip gone pengen nyuwel pipine kang kaya kembang bugenvil jerlakune meripit-meripit nyedak gone pengen jawil lambene kaya layah sigar gambir. Walah cah ayu apa kang dadi pinuju marang urip kang cekak iki sandang kelambi kaya sampiran jendela putih pahamu agawe tontonan priya-priya njur kandamu melu dunya mangsa saiki ora melu handamu ora maitur tur kuna.